Cepule nek lutung nggih, Pak nggih. Gaya. Lah ya nah, yuk, Bapak lho, muk-muk-muk. Nguk, Ajik. Nguk, Kuwi Bapak sing oh, saking ngawi, Pak. Oh, saking ngawi. Nggih, saking saking keluarga ageng ngawi. Oh. Nonik menika, Pak, okay, okay. nggih. Edi. Oh, nggih. Oh, alah. Pak Edi menika badhe nembang napa pripun? Oh. Oh, alah, Jan. Kyai nek maneh sing ngene iki lho, Mas. Ku mise tipis. Isah dihitung, nah, mau teluh. Baru gue muni manis, sepatu ini sesak. Loh kok sesak? Masa isah melar? Kata <tik> <tik> ngepesan <tik> sacae, meluka legan. Sekalian, kam ayu ya mas jeneng bapa marjan suka ing pangjane kuasane ayo mas ah, ini rada ceria lah mergane piye aku mau beringos tak kak lah iya kok iya kakong kape kok yuk bareng kene wajah Ini cantik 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 enak sing ngerasani wereng wala oh oh ngerasani piye mas sing ngadik jejer april kok bagus men alah kenapa leres tak bu meni kok leres mboten bu mboten lho mas ibu esing yang mesani jenangan ngantik nangis lho mas mboten Pak Arsyang Asmo Sinten Bu Buya. Ibu Yanto, to, oh, Tak kira guyung. Ah, Sugeng siang ibu. <tuh> Piye mas? Piek. Eh? Piye? Ibu gimana malah aku ah. gumujeng ae. Napa badhe ngepek mantu menika, Bu? Mboten. Apen gadah. Oh. Apen oh, oh, gadah. Oh. Malah ibu jajare antuk ke sapi ku opo <tuh> Cocok menika, Bu. Antuk <tuh> ke sapine. nih. Eh. Kang Samyo ngrak iki iki kancamu ya nek neng kene lho Mas kui muring Polane Ibu iki mau gumujenge opo ra nyawang aku? Apa? Bar nyawang aku terus nyawang kono dadi dipandingke kok padha. Padha. Jan kaya cah kembar ya, Mas. Karo sing nang cagak. Ameth-ameth kowe jan. Tak melu li nggih. Kadang besan sajake Sekali